tentrem mulya, warga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah pikantuk ridho dening Allah Subhanahu wa taala manggih warga ingkang rukun bahagia selalu dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Jangkep dalu kalanggan keparang atur panglipur catur widiwati samangke setunggal pukul sawi dipun sasana jangipun mengki atur panglipur nyumanggaken para-para ingkang kepirungan derek berkaipun dono satu semangga mangke dalu ngaten nggih. Siji loro telu papat mangke dalu ke siji boko sawiji nduk titis dua suara ku kilo laras. Wah. Selamat malam sugeng dalu ki Mbak Yu. Suara aku petuk semut tok atis. Turut larang kok piye. Aku manis soalnya. Manis kondi. Aja. Nggih Mbak Titis, alhamdulillah niki sesenengko kalih nggih. Nggih. Siang wau sampun kabiatan karasa Boyong Basuki pun Mas Surendra kalipun Bayu Jihan Pidalem Agung jaripun Bapak Purwanto Ibu Suyati. Monggo salam taklim langkung rumiyin monggo Mbak Yu. Aku ngono lho. Double dadi seksi komunikasi. Madhep ora sik jawab-jawab ngomongan. Nggih. Mas. Nggih, Mbak Yu. Ya, karena Mas Arif bawa Asprip ya. Asprip ya? Asisten pribadi. Iya. Iya, nanti bisa duduk di dekatnya Mas Arif. Alah ngono. Ngono kuwi. Enggak apa-apa. Mbak, kursi nang kene, Pak. Mas Kabul dicepakkan kursi satu ya, Mas. Di samping AA ngoten nggih. Iya, dari Jasa Taman Ngawi. Oh iya gitu. Luar biasa. Nyang hajat menika kathah, Nduk. Nggih. Saka mulai audio dari Kenzi Production. Terus dokumentasi wonten Yudis streaming nggih. Luar biasa. Ugi tata rias panggung saking SJ Lighting. SJ ini pun apa? SJ iki sardu. Aku mbok pokoke sing gak pokoke jenenge SJ Lighting. SJ Lighting. Terus Rejing sapa? Saking Orchid made in Korea. Ah, kuwi merek Repal kuwi kok ya. Merek Rejing. Ugi sinten menika? Ugi Malik Ngawi Official menika pandemen Kukilo Kang Mas. Pak Somat menika wonten pundi mawon. Enten dimanapun. Malik Ngawi Official. Malik Ngawi Official. Berarti malam hari ini di streaming 2 channel ya? Iya. 2 channel. Satu Yudis sama Malik Ngawi Official. Nah, nggih. Official kok official. Sampeyan iki kok ya. Kami sosial ngeyane kok ya. Nggih, jumbaken sasana Mbak ya terpanglipur ketingal samangke wonten ing kali dodol menika kathah para-para ingkang derek dono